kota, pengen mulya iso urip bahagia. Guyum renges, yakin sukses, masa ijazah mung SD Impres. Awan bengi rekoso kerja ngombene banyu es. Tekan seprene duwe nasib kok durung beres. Apane beres? Di bawah delala agak cekur sawah. Adalah nasib ananging kudu iso nampa kanthi ikhlas lan legowo. Anggere ora nyerah yo bakal mesti bungkah. Jatuh bangun tiba tangi meneh, jatuh bangun tiba tangi meneh, maju terus pantang mundur. Insyaallah sukses lan beres. Sambung SD Impres. Awan bengi rekoso kerja ngombene banyu es. Tekan seprene duwe nasib kok